Dina iki gabut banget, bingung arek ngopo, terus duwe ayam giling sethithik karo tahu sethithik. Wis gas eksekusi wae, kuwi bahan-bahane wis tak tulis ning video. Iki perbumbuane tak rajang wae, soalnya arep tak tumis karo udang loncang. Rasa ngantek mateng-mateng waton layu. Nek wis layu, brambang bawang kuwi bumbune dilebokke cowek, terus dicemplungi bumbu ana penyedap uyah karo mrica gula. Lah kuwi diulek sampai lembut. Nek wis dicemplungke nang baskom. Terus dicemplungi ayam giling, tahu giling karo wortel. Iki wortele tak parut. Terus diwenehi endoke loro wae. Bar kuwi dicampur, diudak-udak sampai rata, dicampur sampai rata. Bar kuwi dicemplungi saus tiram, dicampur meneh ben cemarup kabeh rasane men rata. Bar kuwi dicemplungi iki apa? Tepung tapioka. Tepung tapiokane 3 sendok, terus tepung terigune ya 3 sendok, dicampur sampai rata. Nek wis diwadahi tinwol mau tak kei minyak sethithik ben ora lengket. Adonane diisekke ning nggon tinwol sampai kebak terus dirata. Terus dikukus 20 menit. Nek wis mateng diangkat bar kuwi dirajang-rajang. Wis reti tar gawe apa? Yaps, nugget ayam tahu. Iki iso nggo cemilan, iso nggo stok frozen barang. Jadi misalnya arep tok langsung goreng ya oke, arep tok simpen ning kulkas ya oke. Adonane isih iki tak cemplungke ning nggon tahu pong, terus tak kukus ya suwene 20 menit padha nuggete mau. Wis dadi stok frozen, bisa untuk langsung dikonsumsi juga bisa. Silahkan kalau mau recook. Bye bye.